السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. وإلى أرواح جميع أهل كبر من آبائنا وأمهاتنا وجد وجداتنا وخل خلتنا ولمشايخنا ولأرواح جميع أهل كبر من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات لقضاء حاجاتنا وحاجاتكم من حوائج الدنيا والآخرة يسر أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة حجات الدنيا بالميسره وحجات الاخره بالمغفره وحصل مقاصدنا شيء لله له الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حضرت المختارمين برا علم برا علماء برا كيائي بنيائي سسبوه بني سبوه Wana husus sedaya jajaran pengurus majelis taklim rutin Senin malam Selasa Dusun Legok ingkang sanget kita mulyakaken. Sedaya jajaran pengurus takmir musolator Tariqul Jannah ingkang sanget kita hormati, mboten kesupen dumateng sedaya para jamaah ingkang sami rawuh. Muga-muga kulo soho panjenengan estu estu dipun mulyaaken dening Allah Subhanahu wa taala. emut kira-kira dua bulan yang lalu niki Pak Poniran ngendikan supados kulo niki saged nderek-nderek tabarukan dumateng panjenengan sedoyok Alhamdulillah daluniki ditakdir dening Allah kula saged silaturahim dhatengng panjenengan sedaya muga-muga kula saha panjenengan estu estu oleh barokai silatura sehingga umur kula kali panjenengan kali amba dipunparingi umur sing dawa turbarookaha reziki kula kali panjenengan kalian Gusti Allah dikae rezeki sing akeh tur barokah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula mulyakaken aja nunda-nunda. Nggih. nunda-nunda oleh syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah. Aja senengane ngundur-ngundur oleh kepingin syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah. Aja senengane nyemayan-nyemayani oleh kepingin syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah. Apa kok ngono? Soale Gusti Allah saget sak wanci-wanci ngurangi bahkan ngilangi nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula kalih panjenengan sedaya sak wanci-wanci. Contonipun kathah, nggih. Biyen niku lek ana tebu nduwurit trek parkir pinggir embong kabeh rebutan oleh mbethoti. Nggih tambahten? jaman nom-nomane panjenengane waduh gak kenek sembrono. Aja ndik pinggir embong ditumpakno trek nggih tebangan lho wani diusung. Lah nggih. Pancen sembarang kalire sik kuat. Saiki ana tebun, dhuwur trek parkir pinggir embong wutuh. Wutuh. Niku tandane napa? Gusti Amon iki wis ngurangi kekuatan untune wis dikurangi, kekuatan tenagane wis dikurangi. Nggih ta, Alhamdulillah sik dikurangi tok niku. Sik dikurangi tok alhamdulillah, alhamdulillah. Kadang nggih wonten nuwun sewu, tiyang niku budal tekoma, Mas kuat melayu, muleh wis ora kuat melaku, yang itu namanya? kata pengi itu si etes si cangkruk di pos bareng-bareng kali kanca-kancane ini si gablok-gablokan si mm, ngomong-nguakeh ngomong, ngomong, ngalor ngidul sari, subuh iku dadaknya ilati wis rodok kaku lesane wis rodok min mincur tangannya wis anggel digerakkan berarti Gusti Allah niku ngirangi nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula kali panjenengan. Ana sing luwih tragis maneh, bodal lu Iku berarti langsung diilangi karo Gusti Allah. Mula nuwun sewu. apa yang ada dalam diri kita saat ini apapun itu bentuknya berapapun itu jumlahnya niku adalah pemberian yang terbaik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kagem kula kali panjenengan mumpung mripate isih kenek damel ningali mumpung sikile isih kuat gawe mlaku-mlaku lha ayo Muga-muga lenggahane kula Kale panjenengan di majelis ini salah satu bukti menawi kula jenengan iki syukur dhateng ngersanipun bon Gusti Allah. Diyen nom, -nom lunggu longgorong jam telung jam oke. Okay. Lah kita. Saiki lunggu, kate longgo tolah tole dhisik. Golek napa kira-kira? Yeah. <laughs> Iku dododho noleh like gegere wis ora Lah ngurangi titik titik pengiling ku pengeling-eling kagem kula panjenengan. Alhamdulillah. Ya. Pun kula niki nek mboro, nek mboro ya melok. Melok jamaah kados jenengan ini iki tahlil umum kula nggih melok. Pokoke gak pas medal kula mesti nyang. Wanang lanang, -lanang niku melok kula niki. Insyaallah ya, kulau wis paham prinsip jamaah lanang-lanang niku kula pun paham. Prinsipe ini ke kota lama beli ikan lele ceramah tidak boleh lama dan bertele-tele anggek ya ikan sopat, ikan gabus acaranya lebih cepat kayaknya lebih cama alanang nih enggak lihat di borong kono lihat tiga i ceramah rotok towo nu aminnya WCJ. c aminnya rotok nyentak titik amin dan di balik ini nih amin amin loh nih Waduh, mulai dek ini. <laughs> eh, pokoknya pertemuan dalu niki kudu ono hasil kudu ono manfaat kudu ono sing melebu bu, nggih? Jadi kan oleh kota ya. Kok pari bahasa duduk ceramai sing melebu minimal. <laughs> Allah. Pun bon. sengaja sing dipun pilih kita peniki arba urosail niki bahas bab masalah solat. Alhamdulillah niki bulane bulan rejep bulan sing dimuliak no karo gusti amo. Di bulan rejep niku kanjeng Nabi melakukan perjalanan yang istimewa jenenge Isra Mi'raj. kepangge kalian zat ingkang sangat istimewa inggih menika Gusti Wangsul nggawa perintah sing istimewa inggih menika salat. Kok keleresan dalu niki dikaiti karo bab salat. muga Ngeten para rawuh. Kanjeng Nabi niku nate dipuntangliti dening salah setunggalipun sahabat. Kanjeng Nabi, ibadah niku jenisine niku lak kuwatah. Sedekah iku ya ibadah. Nyantuni anak yatim ibadah. Poso ibadah. Nginggerna watu tengah dalan supaya gak nyandungi wong ibadah. Guyu karo tangga ibadah. kuatah jenise ibadah niku kuatah kanjeng Nabi, baik itu ibadah mahdhah atau ibadah ghairu mahdhah. Kuatah jenise. Lek disebutna wis ora kira tutuk, pendak isuk meneh ora kira entek. Lah okay. Nyantuni janda-janda tua ibadah. Lek janda muda. Iya. Ibadah dobel. buatan nyantu nih, nih ku langsung menga mengasih ngatan loh ya ibadah kuatan niku baik mahdoh atau yang goy rumah doh sengkulot ngeten lo kanjeng nabi dari semua jenis ibadah yang banyak sekali bentuknya opo sing paling disenangi karo gusti allah ngatan pertanyaan hebat nih sing takon Nopo sing paling disenengi kali Gusti Allah pun nopo Dijawab kali kanjeng Nabi Semua jenis ibadah yang bentuknya ini bermacam-macam Ono beberapa jenis ibadah yang paling disukai oleh Allah subhanahu wa Nomor siji Nomor siji Inggih menikah As-sholatu liwaktiha tepat pada waktunya Niku sing nomor siji wis genok meneh Sing ngungkuli sembahyang niku mboten meneh Mboten enten meneh, meneh wis Nomor siji Poso ya ibadah Ibadah tapi kekuatan puasa masih kalah dengan solat. so dakoh lmane kaya opo sik kalah tingkatane karo salat. Pokok salat niku sing mimpin. As-shalatu muhul ibadah. Salat itu pokok dari semua jenis ibadah. Ngaten. nomor si wis gak nak meneh. Salat. Lah sing diarani as-shalatu li waqtiyan niku ana loro like nafsiri. On kalne mk krungu adzan krungu komat langsung cakek nglakoni salat niku as salat tuliwaktiha On kalne pokok magrib waktune, magrib issha yonde waktune issha subuh yodek waktune subuh iku ya diarani ni as salat tuliwak tiha jo sampai subuh jam pitu Iku jenenge dudu as-shalatu li Kawanan lillah hitalah. Dudu adaan lillah hitalah. tapi kawanan lillah hitalah. Magrib kok deke ndek Isa iku berarti qodoan lillah hitalah. Sing diarani as-shalatu li waktiha ana kalane cekat-ceket krungu adzan krungu qomat dangdang nglakoni salat. Ana no kalane pokoke lek maghrib ya kudu nek tempathe maghrib, lek isya ya Selama masih masuk di waktunya masing-masing iku diarani as-shalatu li waqtiha. Pokoke sing penting ga ono sing ngalahno ibadah opo wae, ga ono sing ngalahno kekuatane sembahyang. Paham nggih? Nah, sing nomor 2 napa? No Kira-kira sing nomor loro napa lek mung lego. Napa Bu? Sing nomor loro tiro se Kanjeng Nabi inggih menika Birul Walidain. Niku sing nomor loro niku Birrul Walidain. Posisine orang tua itu sangat luar biasa, sampai karo Gusti Allah posisine deket nomor loro, sak marine sembahyang. Lomané kaya apa nang wong tuane kok gak karu karuan Nang tonggo hebaté kaya apa nang wong tuane dadak gak trak, gak praten blas. Tira se Gusti wong sing ngono iku ojo mlebu swarga, ambune thok lho ora mambu, masyaallah. Ambune thok lho ora Wong oh, duren nih, singgara ini menarik ya kadang yo ambu nih, angin Duren nih kak mambu kadang yo mencurigakan. Tirose hmm. nah. kanjeng Nabi, Leono anak, ini <tuh> saat teringi kulonya ndak kitab ini gila betul apa apa angin ya. Leono anak. Wes dikei kesempatan karo Gusti Allah Iso rawungan bendina karo wong tuane, iso nginceng bendina nang wong tuane, iso njagong karo wong tuane. Dadakno kok gak iso nyebab arek iku mang mlebu surgane Gusti Allah, iku sak rugi-rugine anak. Lek anak kok wis dikae kesempatan karo Gusti Allah, bendina iso nyambangi wong tuwa, bendina iso nginceng wong tuwa. Maksude nginceng iki mboten ciluk. Pah, nginceng ku ya didelok tae wis dahar, tadurung Tiang sepuh kulon njenengan iki dibuka ndek pawone kono berase sik ana tagak. Eh iki mang lawuhe apa? Lha niku jenenge praten. Kok anak iki kesempatan karo Gusti Allah iso srawung karo wong tua bendina iso nginceng wong tua bendina iso nyagong bendina dadakno gak iso nyebabno arek iku mlebu neraka emh mm, rugi-rugine anak apes apes eh? anak apes apesane anak ana padahal tiang sepuh niku tirase si Gusti Allah pokok wow, ono anak kok gelem silaturahim nyambangi nanggeni wong tua sak jangkahan anak niku bakali sak jangkahan niki dikei ganjaran satu kebaikan sak langkah loh niku Mamma syali walidaihi kata bikulli mi'ata hasanatin ana anak kok gelem silaturahim nanggene wong tuane sak jangkang arek iku mang dikei 100 kebaikan karo Allah Subhanahu wa taala ora mek ngono tok mandek dikono nek wa rafa'ahu mi'ata darajatin Derajatnya anak derajat anak iku diangkat satu derajat karo Allah Subhanahu wa taala sak jangkaan. Dadi lek like kula jenengan iki kepingin derajat diangkat karo Gusti Allah ya sing apik nang nah wong tua Setinggi apa Allah akan mengangkat derajat kita? Ya sedekat apa hubungan kita dengan orang tua? Niku tok kuncine, pun Gusti Allah ngangkate sak cerit berarti hubungan nembe uang tua sak sak cerit lek ngangkate sak cerot berarti hubungan uang tua sak sak cerot ngaten loh ya lek kepingin oleh loro sak cerit karo sak cerot nah berarti hubungan uang tua ya sak cerit cerot lah ku kudu nengono niki wes rumus niki jenengan copita literasi maos Mau mawon mau cerita-cerita orang-orang sukses itu Mesti tidak ada yang ketinggalan Ini berkah dari orang tua Betul enten wong sing sukses-sukses si wani mbek wong tua niku mboten ini. doa seorang ibu doa orang tua niku mesti niku masyaallah ora mek syukur ngono tok niku hadis sik diterusno neh kok mari ngono gelem nyambangi mari ngono nyagongi bitoyi bilkalami dengan kata-kata yang lemah lembut kata-kata yang bagus sing iso bungah no atine wong tua krono atine wong tua bungah ini mali sing dingendika di akan wong tua ini kata-kata yang bagus kenapa sing elek bagus soalnya atine bu bunga. Lah kata-kata yang bagus inilah Minangka do donga. Lho ngoten lho sing arep mandhi niku. Pak, jenengan dongaaken nggih Pak, niki bapak e arek-arek kait kerja Pak, senajan bayarane mboten kathah, muga-muga barokah nggih Pak. Kira-kira bapak lek diwaduli ngono bunga napa mboten? bunga li tak tunga nondo sing sabar yo wis muko muko barokah kb kata kata itu akan menjadi sebuah doa disitulah awal kesuksesan yang akan diraih oleh seorang anak Mbah tunga akan mbah putune niki mbah kait gelem ngaos muko muko diparingi barokah manfaat ilmu nembah tungo wis wong tunga usah diopo-opo wis tungo wis waduh luar biasa niku Oh, ora teko-teko Pak. Ibu wis mati, Pak. Kapan didum? Aduh. Bunga apa susah? Susah. Kok apa? Lek susah, maka yang keluar adalah sumpah serah serapa. Itulah yang menyebabkan anak ora diangkat derajat karo Gusti Allah. Pitayi bil kalami siapa yang mampu berkata-kata dengan baik kepada orang tuanya atahum wallu nuran yaumal kiamat. besok jina kiamat arek iki wis dikaei tanda karo Allah padang jinglang sing liyane padha peteng-peteng ono lho iku sapa kok mlaku kok padhang men arek legok iku wuh ono apa iki keistimewaane nang wong tuane apik Allahumma amin. Wong tuwa niku lho Pak, masyaallah. Kula dhewe wis ngrasakno. Aja wong tuwa dhewe maro sampah. sepah. lek nang maro ya. ya Allah. Mun niku wangsul ngono ku ya maro sampah disangoni 100.000. telung kampung koyo kudu diceritani kabeh. <tut> Alhamdulillah, Yu, ngene iki kumpulan ngeten iki, petuk kancane ngene anak ku ngine teko. Alhamdulillah ini wis sukses anake mulih aku disangoni satres. Seneng so, wong tuwa. Meneh nyang meneh petuk kanca liyane diceritani meneh, critane ya pancet ngono kuwi. Buang gak kabeh pokoke lek telung kampung durung krungu kabeh gak lega. Padahal anake mulih, Pak. Wis le gawan le, brasil diangkat. klopo ndek pawone lho gawane diangkat iku ana petik angrem gawane sak diangkat ya ngene iku gak diceritakno kok ambek wong tuane kira mboten lho gak diceritakno <guluh> sangoni pikepe kebak aduh ngene gak nersula kok wong tuwa Masya masyaallah luar biasa ngono -anak kok anak-anak kok wani ambek wong tuwa mentolo dilepokno ne citak sing apik. Lah nggih saestu ya Allah. Maem nopo mawon iki ana iwak kok enak dititi eling Anak. Kadang mangan bareng ngeten iki mbek anake kok ketok anake doyan bapak ibu iwani wani ngapusi. Wani ngapusi. Ayo Bu, ayo Bu bareng-bareng oralé aku wis Ntekno wes aku ki weswarek Tenangai wes Ayo ntekno sing tenanan ntekno Padahal awa iya lu Luang tua lu kaya ngono mm, mm, mm. Mulak ni tingkataniku nomor luru Sak marini sembayang Ayo birul waliten Anak cerita niku ngeten Anak wong wedok Randa Randa ini. Kak Bojo nih, gitu. Iya, lek di lek kono, Pak. Oh, no, Wong Weto, Kak Dewi we Bojo, jenenge Randa. Anak eh, lanang. Anak eh, lanang. Ngoten niku nuwun sewu saking kepingine anak sukses. Sembuh orang kalir. pokok halal dilakoni buruh matun oke okay. buruh tandur oke okay. buruh roges oke okay. sembarangan kalir oke okay. wis kora kora oke okay. bengi direwangi dongo dateng ngersani pun gusti Allah saking kepinginin dua anak sing sukses lambat laun lambat laun lambat laun anak Epanjen keturutan sukses hasil sekolah luar biasa akhirnya lamar nanggene salah satu perusahaan Ambi personaliane didelok. Lho, nilaimu kok uwapi. Nilai akhlakmu uwapi, nilai ibadahmu uwapi, nilai kabehmu kok uwapi men. Wis, tak terima awak le. Nek kene tak trimo. Tapi syaraté siji. Napa, Pak? Syarate diterima ndik Awakmu kudus siap ditempatkan di mana saja sesuai dengan kebijakan perusahaan. Dengar-dengar larine iki. Aduh ya opo iki. Ibu wis mulai sepuh, mripate wis mulai gak pati ketok, tenaga wis gak pati kuat. Engko aja-aja aku ditempatno aduh lah ibu ambek sapa? akhirnya mboten jawab koloniku tapi muni ngeten pak tolong saya diberi waktu dua hari kulo tasik nggak ada tiang sepuh kulo tak taren rumien menawi ibu kulo mengizinkan kulo berangkat menawi boten kulo mboten. personalia nganggo oke silahkan akhirnya wangsul Wangsul matur nang ibu ibu, alhamdulillah bu, kulo pun diterima di perusahaan, nilai kulo pun diterima, segala galanya sudah diterima, tapi syaratnya kok abot Apa opoli syaratnya, li? kulo kedah siap ditempatkan di mana saja sesuai dengan kebijakan perusahaan. Kira-kira lek -kira jenengan dipamiti ngono oleh opo gak? He. yakin senajan atine iki nangis tapi lesane gak Giro mentolo kate mengga anak. Budhal lole, budhalo wis aja mikirno ibu. Ibu wis kuat, aja kuwatir. Iso Ibu dhewean iki kene. wis kejar cita-citamu setinggi-tingginya. Padahal atine nah, nangis. Tapi gak kepengin delok mentale anake mu. Dun, gak kepingin delok anake iki mangputus asa. Udah loloe Budhalo. ngurus Ibu, wes, Ibu nek kuat, aja kuwatir, aja kuwatir. Ngoten, Abu. Iya wis budhalo iki kesempatan terbaik gawe awakmu. Budhalo. Dongano terus aja kuwatir ibu ndik kene si berangkat angine. Masyaallah berangkat. Sak sampunipun berangkat ibu terus donga dhateng ngersane Allah isuk-isuk isuk sik nyambut gayi. terus ngoten akhire ndik tambah sukses tambah sukses tambah sukses larane iki. Lah sukses mari ngono wong jenenge Joko duweke akeh. ake wedok sing kemerintil kan ya joko Dwi, e tek tepak oleh jodoh alhamdulillah oleh jodoh rabi mari ngono bertahun-tahun bertahan tambah sukses tambah sukses lahir anak-anak anak lahir akhirnya eling dik awake iso kaya ngene iki dik ibu pengorbanane ibu, Dek Ayo mumpung ibu isih ana, awake dhewe berbakti. Ya napa no karepe Mas, ayo diparani nang kampung. Monggo, parani nang kampung. Bu, alhamdulillah kula sampun sukses, griya sampun wonten, keluarga sampun jangkep, pekerjaan sampun sae. Kulo kepingin berbakti datang panjenengan Panjenengan boten usah ngurusi sembarang kalir Monggo nderek kulo duduk manis Sembarang kalir kulo cukupi Duit mangke kulo sangoni Pakaian kulo tumbasaken Pokok lenggah kali kulo Saomah kali kulo Pokok jenengan gak oleh soro-soro Kulo kepingin berbakti datang panjenengan Bunga wong tua Monggo budal Kumpul dari siji setahun, rong tahun, telung tahun, petang tahun, limang tahun aman. Menginjak enam tahun, wong jenengi wong tambah sepuh tambah sepuh itu biasa tambah. Anggi, anggota nggak biasa? Sing sepuh sepuh nih lu, kalau kok dari tahu sepuh ah? Biasa ngono biasa ya. Lah, ngoten niku kuwes mulai enam tahun sudah mulai. Lah, kira-kira lek dadi sak omah ngono iku mungsuhe sapa? Sinten, Bu? Mantu. Kok bener jawabannya, jenengan kok ya tepak ngono lho. Gitu. Ya Allah, mantu. Jarene mantune lek kora-kora kurang keset. Lek nyapu kurang ricik. Ono, oh, no. ayolah. Akhirnya mantu niki gak kuat. Lada diana e wong lanang bingung Katim belani ibu e mungsu Bojone katim belani bojone mungsu e, Wong tuan maju kena, Mundur kena, Ya Allah, Akhirnya Melayu dateng kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, Yauk nopo sih keluarga kulon ini kanjeng Nabi, Ibu kulon ini sampun berusaha, Kuloh bahagia akan, Sedoyok, keperluan ini sampun berusaha kulo cukupi tapi nun sewu bojo niki mboten kiat kali omongane boten mboten kiat kali ngendikan nih ngendikan sak ngendikan nyelkit no hati mboten menak no kanjeng nabi bojo kulo kudu oh, pore mawon balak balik kulo ben bengi serapati dikai nah. <laughs> ya napa niki ya napa jawabnya kanjeng nabi ya napa le فَوَمَّهِ لَوْ قَطَوْاَتْ لَهْمَكَ مَا أَدْدَيْتَ رُبْعَ حَقِّهَا Sa'umpa mo ma sa ibukmu sa'iki mang teko kene demi Allah, sa'umpa mo ibukmu iku manggawa silet, sa'iki dikongkong nyayat-nyayat kulitmu titik-titik, kongkong nglimbet titik-titik, Iku se dorong impas di gaingi joli pengorbanane ibu mu nang awak mu. Dengar kali kancing nyampe. Pada bahasanya ibu mu mangsa iki tekong, Ngawa pemes, ngawa silet, ngongkona awak mu nyoh, Aku gak terima leh, ayo kulit mu sayat-sayatan, Klenten kulit iku saiki. Ngono iku se dorong impas, ikae ngicali pengorbanane wong tuwa nangkene anak. Kados mekaten didhaui ngoten. Mular nangis langsung kate mlayu nangkene tiyang sepuh dipeseni kali Kanjeng Nabi. Sabaro sabaro. Melayu wis. Mlayu sujud nangkene ibuke. Eh. Bu kula nyuwun ngapunten ingkang ngeten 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 ngeten. Terus nang bojone dikandhani lho sing sabar dik sing sabar pesenikan kanjeng nabi sing sabar sing sabar nopo omas kok sing sabar sing sabar sukses ya dhewe Dewi koyok ngineki awa e dhewe iso so berhasil koyok ngineki duwe sembarang kalir bahagia uripe derajate diangkat karo Gusti Allah gara-gara awa e no wong tuwa senajan kawon tenani koyok ngono awa e kudu sing sabar lek kira-kira awake nglawan, dek, critane mungkin gak kaya ngene. Lek awake dhewe wani mbantah, dek, kira-kira critane wis gak kaya ngene. Krana awake iki mang sabar ngladeni wong tua sing kaya ngono, Gusti Allah terus ngrangket derajate awake dhewe. Mulane sing sabar. Moten. Se sabar nomer loro napa sabar sing nomer loro, sabaro paling keadaan kaya ngene paling awakmu ngene iki gak suwe wong ibukmu ya wis sepuh sing sabar Krona sabarmu iku lho ngadepi wong tuwa sing koyok ngono Gusti Allah terus ngangkat derajatmu coba kon ngelawan critane beda Gusti Allah gak kira ngangkat derajatmu diblegno pisan awakmu kira-kira jenengan semrap critane kalau wingi niku ana anake jeblosno bapakne nang ngene panti jompo nggih

tiang sepuh kulau panjenengan sing singtasi gesang dipunparingi umur ingkang panjang dening Allah wal afiat sing nomor loro mugo mugo-mgo tiang sepuh kulon jenengan menawi sampun sumari sedaya dosa-dosone duso di sepur dening Allah subhanahu Wa ta'ala amal sae iki dipun trami dening Allah lan kula jenengan besok saged diklempakaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sing terakhir sing nomor 3 sing paling disenengi karo Gusti Allah inggih menika jihad fi sabilillah. Jihad iku ora kudu Israel mriki mboten kudu ngono. jihad niku kata macam mega ya. tiang kakung kakung niki budal isu mulai sore golek rezeki sing halal iku minong koji. Jihad. jihad pokok sing halal jihad niku arek arek budal sekolah niku jihad memerangi kebodohan iku ya jihad budal sekolah paribasan kok saya sahid niku sahid ngaten pokoknya syaratnya cocok Omai lego paribasani sholat sekolah nang SMP telu kok kecelakaan di tapang sahid ono lego sekolah nang SMP telu kecelakaan di karangkates yo gak situ sahid itu eh sahid lagi ada dulu ya sahid niku masya allah luar biasa pun niku monggo saat ini pun kaiti Bismillahirrahmanirrahim lu sekarang jam songo ya Opo lagi kepada teman. Qolamusonifu rahimahum bau taala wa nafa'a Nabi wa bi ulumi fitrah ini. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasohbihi ajmain. Ilamu ma'asyiral ikhwan faqahannallahu wa iyakum fitri. wa alhamana rusdana wa min sururi anfusina anna sholata imaduddin kulon jenengan kudunya dari lek sholat iku minongko cagae agomo faman akomaha faqot akomaddin sopo wongi sing jumenengake sholat sopo wongi sing lakoni sholat kanti temenanan Iku mang as li waktiha pokok ngugemi tenan nang salate. Cekelan tenan nang salate, maka dialah orang yang menghidup-hidupkan agamanya Allah Subhanahu wa taala. Pokok ukuran loyalitas kula jenengan dalam beragama iku didelok teko salate niku. loyalitas kulon jenengan dateng gusti Allah cara kasaran itu ngono ya didelok teko apa nih? tokoh sholatih ini ku mauon lek ni kepingin diarani wong sing tenanan oleh beragama berarti yo sing tenanan oleh nyogo sembahyang sampai-sampai di aro'aytalladhi yukadzibu bidin فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيبَ Ayo, sholati sing tenanan. Lek awa ni awa'i kepingin diarani wong sing bener-bener. Nopong gondeli ako agomo. وَمَنْ أَضْعَاهَا فَقُدْ هَدَىٰ مَتِّينَ termasuk wong sing rusak agomo yaiku wong sing waduh, wadah, sembrono nang masalah sem bayang waduh ya kuatang gitu nih sembrono nang sembayang niku termasuk wong sing ora gelem bangun agomo de senengan rusak agomo ngaten jadi para limo nih kan apa jenenge subuh Duhur asar maghrib isya. Wis teko limo iki wis cagake mancep niki. Limo itu, nyakol itu, nyakol itu, nyakol itu. Dan, dan, no Ngelakon nyekel iki bodela iki Dadakno mek tok. Ya apa? ta. Ya ngene ta, Den. Paribasane gak roto iso jepit ya ora pati jatuh. Digoyang titik. Ya anjlok, ngoten lho. Eh, mabuk ayo dosa iku mabuk iku. Gak oleh mbek agama. Gratis. Oh, berangkat. Lha ngene kale. Nggih ya. Iki lek ketok wong iki gak apa gak oleh. sepi iki, waduh. Tola tole kosong berangkat. Lah iku soal e gondeli tangan si Siji dadi gampang ke saut sembarang kali lu ngaten lu ya teko nang kundangan sakjane gak niat lapo-lapo sakjane teko nang kundang dadakno sing duwe hajat niku ngundang biduan ya opo pas pas biduane pas kem, Kempling, kempleng ah, wis katu dioyok-oyoki kancane ayo ayo kapan mene, iki wis menggane meneh pisane iki to gak popo gak popo maju dadakno gawa bang abang aduh wis berarti gondel ini pancen tangan si tangan si ci lho ya monggo nah diterusakan wa anna min a'zamil masoib wa aqbahil qaba'ihi wal ma'ayib sak gede gede ne blai wa anna min a'zamil masoib sak gede gede blai Belah ini ku apes Sak gede-gede ini apes Wa akbahil kobai Lansa elek elek ewang Wal ma'ayib lan sak celo-celone Ya Allah Sak celo-celone Sak tercela tercelanya orang Itu yang bagaimana Atta hawon bisolah Wong sing senengane Nyiak-nyiak no sembayang nuwun sewu iki kula mboten nyindir lho niki kitab lho nggih aku, aku mule dicegat <laughs> waduh mboten gak cocok berarti awake kudu nyocok nyocokno ngoten lho ngaji niku lek ngoten nggih iso ya no, ayo ndang cakcek dicocokno lek gak iso alon -alon di di ya alon-alon sing dikaiti ngoten mawon Wa ana min adzamil masaib, kok paribasanane awake dhewe iki dadi wong sing dodol neng pasar. Budhal eh, no, buka jam 7, tutup jam papat Nggih, la umuman iku ya. Budhal jam pitu tutup jam papat, papat. Dadakno timbang liyane bedake awake dhewe iki luaris. Lu, lu mintu eh, sing tuku iki ono oh, ilang. cara wong sebelahe niki munine ngeten eh mmm, po enake bedhake kurek batine mesti wakeh soal e apa sing tuku gak pedhot cara materi kan batine wakeh niki ya wakeh tapi cara hakikat kok mari ngono krungu adzan zuhur mombor mo nang ngedol yae gak budal-budal sampai asar berasar 16 pisan mariing jam papat ditutup, gak duan gakasaran ngoten ikiku njenengan hake kote termasuk wong sing paling rugi cara materi untung sip apa iso sogeh mungkin? Tapi cara agama cara hakikot jenengan termasuk wong sing paling rugi sak rugi-rugine wong polahe opo, di tengah kesuksesan jenengan golek donya dadak no ninggal perkara akhirat sing penting inggih menika sembahya Lek sing taun nang Mekah ya paham Wong-wong bar, wawang bar, tutup kape, tinggal kape sembahyang. Lain nggak tenang ya? Lain deh gini, wawang bar, bertutup bar, tutup kape, omai, budal tu. Jenengan lagi ngiling no anak ingat ini loh. Le, wes bedok kalau undang turu kono lo, langan kan ya? Kita nggak ten

wal jamaati lan sembahyang jamaah. Niku wis lanang kok sampe gak jumatan. Waduh. Mboten apa-apa Pak Pon, senajan sing budhal keri gak apa-apa. Biasane tak tiang ken kulo nuwun niteni. Jumat apa ora iki Pon? Aduh wayah iki sawe iki. Tiang kene ke nggo ngono ta. <laughs> Waten nggih. <laughs> Duh wayahe gitu tuwek iki suwe iki to. Ge rokokan sik ae. Aduh, dititeni Jumat ini kok dititeni. Ngono. Duh, hebate wong lanang niku masyaallah, hebate niku. Budane sik gablok-gablokan mbek kancane. Rokokan sik sedal-sedul, sik jongrok jongkrokan Mlebu masjid dilu ngono telu go jejeg kuat. Ngene iki hmm. Terus. Nah. Ngono iku metu teko masjid gak kira turung luthus meneh. <Gajalah> gak kira turu. <Gajalah> Hepate wong lanang iki kaya ngono iku. Ngen di bojone, khutbah nerang nopo? Hmm, panjang. panjang wis ya Allah oh, hebat ya wong lanang niku hebat ya kula ora nggih ngumun kadang ngoten ya ampo cara mentolo sing khutbah oleh telorong ngambek tongkat niku di balik. bali <laughs> aduh kene ngotot oleh kene ngotot oleh sinau perkara kate khutbah sing del sing rungono dak ngene kene lagi <laughs> ya wal jamaat lah niki aja niat-niatno salat jamaah jamaah. Nggak ono critane salat jamaah jamaah sing ditolak karo Gusti Allah. Mboten enten critane. Lek awake sembahyang dhewe, aduh. <coughs> Kaid Allahu Akbar sembrang kalir ketok. Nggih ya, yeah. sembrang kalir e? eling. Dhewean iku wis sah, oke sah, tapi ganjarane mbo. Soale kanggon khusuk, kanggon khudur iku angel. Mula nek kepengin ditrima kuncine nomor siji jamaah. Oh. Senajan kok paribasanane ora khusyuk gak popok Imame gak khusyuk, kok ana makmum situk khusyuk di pojokan ya diterima kabeh karo Gusti Allah, senajan sing liyane ora khusyuk. Imame gak khusyuk, makmume gak khusyuk Eh barisane kok kenceng lurus safe iku diterima karo Gusti Allah kabeh niku lho iku lho keuntungane jamaah dadi ga ono critane salat jamaah sing ditolak karo Gusti Gusti Allah Allah ti rafa'am bihatta sebab salat iku mang Allah bakal ngangkat derajate awake dhewe wa qaffara bihasaiyat nutupi keelekane awake dhewe Wong lek sregep salat bukan berarti orang itu tidak pernah maksiat. Tapi maksiate iku ditutupi karo Gusti di Allah sehingga yang terlihat hanya kebaikan-kebaikannya. Menungso niku sawang sinawang mawon ya? Jenengan nyawang kula, "Uh, oh, cik penak ire." Kula nyawang jenengan, "Cuh, cik hebat ire." Lah oh, ngoten. Ngono. Padahal maksiate cara diketokno mak blek paling nggih kataan kula. Wong kula sik enom. Ya. Yeah. Wah, oh, tenan Pak Pon niku. Kula lek ana arek wedo ayu ya sik kudu ngene ae Paling le, ngono loh ya. Kula iri ten jenengan niku. Saestu iri kula ngaten iki dalu niki iri, iri saestu jenengan. Napa kok maten. Jenengan di usianya yang sudah mulai sepuh sik iso istiqomah sik gelem silo, sik gelem tekonang majelis-majelis ilmu, itu luar biasa. Senajan backgrounde biyen mbuh kaya apa, bebas. Sing penting sepuh sepuh sik iso gelem sila, sik gelem iso teko, sik gelem iso lungguh nek majelis-majelis ilmu. Itu luar biasa. Lah kula durung tau sepuh. Lah kan Itu yang membuat saya iri. Apakah kula besok lek sepuh sik iso kaya jenengan sik gelem sila, sik gelem golek ilmu, sik gelem ngeten niki. Hurung mesti lek jenengan wis tau nom. Lagi ya, jenengan wis tau nombo backgrounde ben nom-nomane kaya apa, mbethik kaya apa, ka gak ngurus wong saiki sepu-sepuhe gelem silo, gelem tolabul ilmi. Niku lo sing iri niku. Mulane donga dinunga. Ha nggeh ta? Jenengan dongakaken kula, panjenengan. Muga-muga jenengan Saktarusi sakit istiqomah. Kuloh sepuh sepu yang dipanggah istiqomah. Katos panjen dengan sedoyo. Amin ya robbal. alamin Pun bon, didikmawanku ake-ake. Aku selak adem ini mungkin ya. Ngelik adem. Makanya yurutu atos. Nanti ya. Pun bon, disambung. Ah, bulan ngajeng insya Allah. Mugi-mugi pinaringan tawil umur anin ya rabbal alamin keluarga kulon jenengan muga-muga pinaringan sakinah mawaddah warahmah putra wayah kulon jenengan muga mugo dipun dadosaken putra wayah ingkang saleh lan salihah rezeki kula kali panjenengan muga-muga dipun paringi rezeki ingkang kathah tur barokah Lansak waktu-waktu kulonja dengan tipun-pundut dini Allah, Muki-muki pinaringan khusnul khatimah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. A'udhu Billahi Minash Shaitanir Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Imaliki yaumidin. Iyakan abudu wa iyakan astaini dina surad mustaqim Surad al-lazina anhamdu Ghairil al maghzubi alayhim. Walad dalin. amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النائم حمد يوافي نعما ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على نور الانوار وسر الاسرار وترياق الاغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار واله الاظهر واصحابه الاخيار عدد نعم الله وافضاله اللهم صل على سيدنا محمد القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغيث من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الأبرار يا عزيز يا غفر يا رب العالمين. وصلى على سيدنا محمد النبي الامي و وعلى اله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت. astaghfiruka wa atubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatiha a'udzubillahi Enten kirang langkungnya, kula nyuna akungi samudera pangan sahmi datang panjangan Akhiran, sumassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.